ada Dek Susi pujaan hati. Dek Susi Mas John Kameng. Mas Jono, lagi ngoleti apa sih? Aku cari tulang rusukku. Ternyata pas sudah ketemu di depanku. Mas Jono, susah baik. Dek Susi, aku meh takon. Nggo sore nek kita jalan-jalan piye? Siap ora? Jalan-jalan, Mas? Ya iyalah. Lah iya nyonge gelem banget. Kan nyonge dadi ora bete ning omah bae ya. Yes, iso jalan karo Dek Susi. Oh iya Dek Susi. Misalkan cowok idaman Dek Susi koyok ngapa sih? Ya sing keren. Sing cakep. Terus sing ganteng kayak opa-opa Korea. Tadi gue lihat pokoknya. Kayak opa-opa Korea. Iya, Mas Jono. Oke, oke. Berarti ngene wae Dik Susi, aku tak cabut dhisik. Engko sore ketemu ning kene meneh. Siap? Iya, Mas Jon. Siap. Nope. Mas Jono. Maaf Mas Jono, kita ora arep nonton pawe kan? Ayo Dek Susi, kita jalan. Aku kan wis berusaha menjadi opa-opa Korea yang Dek Susi inginkan. Ayo wis jalan. Emang Mas, inyong emang jalan-jalan karo sampean. Ayo. Ala bobo. Mas. Ayo, Pak. Hari ini senang. Mbak. Di Mas Miko. Memang ke sekolah ya? Iya, Mbak. Wes, kono udah mangkat. Mas Tuti, jaluk sangu sekolah, Mbak. Enggak kok salim. Lah wingi kan wis diweni sangu, kok jaluk terus? Kowe iki kudune hemat. Wong dinyados ki matos, berarti yo diingi sangu ki mah sangu, Mbak, kanggo sekolah. Wes ora iso. Bendino kok jaluk sangu terus yo Mbak niku slot suwet tekor. Kowe iki kudune hemat. Lho, supamane yo Mbak, nek biji kowe elek piye, Mbak? Lah terus apa hubungane biji elek ambian sangu? Lho jelas ora hubungane, Mbak. Kok nek ora disangoni, ora iso jajan, wetenge loro, kok ora iso mikir, Mbak? Masakan ora kok. Masak. Ya, masak deh. Alah, alasan wae kowe kuku. Karone jajan nang jopoku gak sehat. Mending gue bekal nang omah, sehat tur hemat. Wes kok enteni ya sik yo. Aku lak juga bekal sik. Ya. Nah, ngono pinter. Terus sik, Mbak. Oh. Mbak, mangkat sekolah saya, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, Mas, kenapa gue barang kayak kong ini? Loh, jari Mbak Niku mah kan gue bekal. Mbak Niku kan udah masak. Jadi ini aku gue alat-alat masak ini. Gue masak ini sekolahan. Iya, Dim, gue bekal. Tapi ura kok yang ini juga, Dimas. Selamat pagi, Lekso. Dede, kok hati-hati. Saya lagi sing penak ono lho. Mangap. Kono, rodok kono. Ya apa leh? Mbah montor kok yo ngasih. Ngasih pitu ya apa? Kowe iki ora mudeng, Dek. Maksudnya iki untuk unji kok tujuh sumur. Piye carane motor kuwi ben keluar aura kejantanan. Wah. Lek. Nek sing jenenge kejantanane iku keluar, kudune pacare iki akeh. Enggak wis dibojo anak-anake lucu-lucu. Ah, lah ngene kuwe. Bojo rung duwe. Apa meneh pacar? Kuwi ndek ora ndingo, Dek.
Maksudnya sing keluar aura kejantanan ki ora aku, tapi motorku. Kok iso nyangkut-nyangkut tekan aku iki maksudmu piye ngono go? Dak beneran tapi. Yo iya, Dek, nek tak pikir-pikir omonganmu ki yo. Sithik atos. Tapi yo piye yo, Dek? Bendino jikuki banyu ngene iki. Tur yo bendino wong jenenge musim mudan kan yo gampang reget. Yo yo, Lek. Mbah-mbah tak sengkleh tangane yo. Heeh. Gila lo, Lek. Tak kayak isolasi ya. Solusi. Ben kowe kira kesel-kesel ngumbah, ora kesel-kesel luru. Banyu ngasih pito ngember, ya ada kesel kowe. Gelem apa mau? Ya iya. Lah piye carane? Ora duit meneh. Kowe awas ngapusi. Wajar sesan. Ini yo ada mulus urusan mulus. Lo cepat no. Ya oke. Hati-hati. Ondo gue juga ketu sisan no. Yo ah. Ondo yo lapo. Ganggu wong begae. Cepat. Yo. Oh. Panutok sirah ngono kok. Nek ngene kan aman Alek. Apa udan nangin, apa ana badhe gurun pasir, montor ora bakal rusuh, ora bakal keselumba-umbah. Ngono ya ngono, Dek. Tapi cara kon numpak montor iki terus piye nek kaya ngono kuwi? Ya gampang Alek, Alek. Nyeng. Wah, musik kaya ana. Sila ya. Mek lu kenong. Nih. Kenong. Piye carane? Dijelok enggak iso muni dhewe. Lah yo disini kertas ta iki piye? Mang apa aku melok kene, Dik? Loh, Mas Dedi ki ape ngomong sesuatu. Sesuatu. Ngomong iki maksudnya. Ngomong. Lah kae wae Dedi. Heh, dolak apa kowe iki? Duh, gimana nih? Gimana nih, Mas? Kabeh ya, Dim. Lumuk kabeh ya. Lumuk. Eh, sip. Iki amat tak kei pengumuman penting iki. Hah? Kumuan apa, Mas? Pengumuman. Apa tak ajak nengane pengajian ning nggone masjid RT sebelah. Halah, Mas, wis wegah aku. Aduh kok. Wes koko, ayo melu. Kan iso untuk ilmu. Yo kok, untuk jajan plus untuk ilmu. Kowe iki soal jajan terus semangat. Ustaze lucu. Ustaze lanang ta itu, Mas? Dim, nek jenenge ustaz ki lanang, nek ustazah yo lagi wedok. Acara ndak engko ngasar. Oh, ngasar. Berarti kene do kumpulane nek kene. Ketemuan. Iya, aku bareng nih kene. Bajune baju koko. Oh, baju koko. Heeh. Wis ngono, aku tak salin sik karo. Yo, tak salin saiki. Yo, salin sik, Mas. Balik sik. Yo, koko kene lho, yo. Yo. Nanti iki. Mulai omam dhewe-dhewe. Yo. Ini jal. Nah. Rapi, Mas. Yo dong, ganteng ya. Baju koko nyilah. Lah aku tuku pasar Kolilo. Niki sarunge nyilah, Mas. Cawe nyilah. Sandale nyilah. Wes kok terus geger. Kancam Dimas ki mangdi? Halah Mas. Dimas iku mbok enten-enten iku wis sewen wong iku. Sekolahe telat kok. Mulane iso telat kene. Assalamualaikum. Hah? Loh, Dim. Iki apa pengajian apa jadi vampir? Ada sing modele ngono. Loh, iki baju koko Mas. Aku nyilah kon kokoh ahwen. Maksudnya baju koko sing ngene iki, Dim. Dah kowe iki serap bener ra bener. Wes ayo tinggal ae. Tinggal. Lu. Lu. Coba dulu ngok koko. Aku iki kok. Duh, arepmu. Ah, ngaju karo pamer. Thank you.
Eh, calon adik ipar. Wendy. Amin aja tim. Lho Mas, sampe ngetros surat undangan. Mbak Nike seminggu, apa nikah? Hah? Apa nikah? Yuk. Tego kowe ke? Aku kurang piye mbek kowe jajal lah. Kurang piye pengorbananku go kowe ke? Tego kowe mbek aku. Cewa aku. Loro hatiku kan. Aku tuh udah balas dendam ini. Balas dendam aku. Mas Wendy, kebetulan ngene Mas, meta kok sekalian Mas Wendy minggu ngarep sido ngeterno aku ra? Hah? Ngeterno kowe? Ora salah. Kono ae, kon ngeterno calon bojomu ae. Calon bojo, Mas. Kowe menikah? Aku yo ngerti. Soka undangan saya digo Dimas. Kenalin, ini pacarku. Calon ibu dari anak-anak besok. Oh, ya wis, Mas. Duh, Mas Wendy ku salah kira. Iku ku sengape nikah saudaraku, Mas. Dudu aku, cuman jenenge podo ambil aku. Kemana kau? Ya wis, gak popo lah. Mungkin Mas Wendy minggu ngarep meh jalan ambil pacare. Selamat ya, Mas. Saya kakek. Eh, kan tak jelas saya ke. Kok? Bayar sih, sesuai janji. Katanya nek wis jadi pacar pura-purane Mas Wendy, aku dibayar. Bayar lunas. Tong sak, nang sak, tong sak. Itu. Haji. Aduh. Awak rasane ngene yo yo. Gelek kabeh. Wah, aku kabeh aku. Assalamualaikum. Kiki, awan-awan ngene iki kok sarunge kok apa ora gerak to, Mas? Ah, kowe kira ngrasakno awak kok koko. Dim. Awakku iki ra enak. Nek ra enak yo tambah uyah, Mas. Lambe minta kayak uyah. Mas Dedi nek lagi loro senengane sensitif senengane iki ya. Sensitif, Dim. Iku maksudku. Kowe rada bener. Aku iki wong bingung. Apa njaluk turung kerokan iki lho. Ora ana wong liwat blas. Nah, beneran kudu liwat. Aku kroki ya. Kroki iki ngasih wabung ngono lho. Bendang mari. Lah, nek abung terus piye, Mas? Nek tiba Mas tiba. Lah nek abung ndak ngene do metu adim. Oh, no. Iki tak kroki kono. Aduh, rono. Idul. Karep dibuka sik. Gak segolah. Abak malah bajunan iki. Lonelon dim mah. Yo Mas. Lonelon lo ya, masih abang pokoknya. Siap. Ya halo. Lonelon Adim. Sabar gue Mas, sabar. Pengen abang apa ora? Iya pengen abang, ya pengen abang. Tapi dak yuk. Banter mulai. Hehehe. Aku yuk. Pego Mas, piye go lah. Dikroi kok malah. Oh no. Maksudnya ki abang tapi gak lorong ngono lho. Kowe iki kok wah mloro wong tuwa. Oh, pengen Mas Dedi ki pengen abang nek gak loro. Iya. Gampang Mas entek iki sik Mas. Tak jikok sesuatu. Sesuatu. Oh iya. Pancam jujuk pencilaan. Te apa? Yo kowe ya tinggale. Sabar wae. Bang Radim. Jelas abang ah Mas. Emang gue boy? Gue iki. Mak gue lipstick. Jari Mas Dedi mah pingin abang, neng rap panas. Yang gue litrip aku. Lipstick, wes kono kono, marah bener kau ini. Wah,
bocah perintah atau bener. Weh, sarung kau. Sambarangan. Dek Nike, aku datang menjemputmu. Lu Mas Wen, kok malah tambah dirusoi? Aduh. Oh. Maaf, Dek. Soalnya cahaya wajahmu tuh terlalu bersinar, jadi aku enggak ngelihat. Ya wes. Mending Mas Wen ngenteni njobo, kan aku lagi ngepel. Engko yo dilungkas ber kok. Tapi engko yo aja didak-dak meneh. Cicit Dek Nike. Pel ini akan merusak tangan kamu yang halus. Mending Mas Win aja yang ngepel. Kamu siap-siap. Kan kita mau pergi. Yakin Mas Wedi bisa ngepel? Iya dong, bisa dong. Bisa gak deh? Gue gak bisa ngepel. Lelah. Mas Wedi, ngepel yang ngono caranya yuk tambah rusuh, Mas. Masa-masa kayaknya tak pel aku aja. Sorry deh, lali aku. Aku ae gak popo aku iso kok. Tapi piye carane ya? Ora mesti mesti rata ngepel nang omah. Carane iki mundur Mas nek ngepel. Oh iya ya nek ngepel mundur ya. Lali aku dik. Sorry. Ya wis iki tak pele aku ae. Kok kan ngitung-ngitung latihan sampe nek kene nikah, aku sing ngepel terus. Wis. Mundur ya berarti ya? Ya mundur. Oke. Lu Mas Wendy, kok ngono carane ngepele? Ning iki carane yo kene malah randang lunga. Lah piye jarane mau kon mundur, iki wis mundur malah salah meneh. Tapi ora ngono carane, Mas. Wah, aku perlu dhewe ning ngono. Dite, iki piye aku malah mbok tinggal. Kono nang sekolah. Maksud Suci, jaluk sangu go sekolah mbak uga kok Salim. Lah, wingi bukannya wis diwani sangu. Kok jaluk terus? Kok ngatus yo, yo ping loro kok mbak. Ta. Saya baru mencari tulang rusukmu. Ternyata wis ana ning ngarepku. Pulang ya. Dadak ngene Adim ra lara, Dim. Putul. Ya, kowe takok mesti. Mau apa kumpul nang kene, Dim? Mang lapor kumpul nang kene, Dim. Sik. Sik lungguh. Bayar sik sesuai janji. Sepak katanya setelah. Oh. Ayo. Ayo. Indonesia bisa. Yakin. Mari kita semua lawan. Corona ini adalah virus berbahaya. Ini himbauan untuk semua orang, yang di kota sampai yang di desa. Ayo jaga jarak, rajin cuci tangan, jaga kesehatan di rumah aja. Ayo jangan panik, mending bikin asik, yuk kita semua.